Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang Jakarta numpak pesawat tutuk kono jam 6. Tiwas salam kula semangat sing pojok kono mlempem. Salam adalah doa. Salam niku ndongakno sampean selamat. Ditungakno selamat jenengan ndongaaken kula selamat padha slamete ngoten nggih. Beruntung ibu-ibu sing gadah bojo jenenge selamat. Diwet-wet nggih Bu nggih. Ora usah neko-neko. Kaya koyo yo. Ibu bojo selamat jaluk pegat akhir oleh Mas Joko tak Dengan selamat sedaya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya kompak, cuma jawabe kono rada gak enak ngono, rada mangkel ngono nggih. Sing enak cak nek jawab ngawur sampean niku. Salam adalah salam seminah malih purun apa mboten? Untuk salam yang ketiga akan disampaikan oleh Ning Umi Laila. Pun kenal lah sampean. Wah, biasanya namanya TV, TV 9, Bios TV, Arek TV. Ten ngene. Iya. Nang une stasiun wis tayang kabeh hampir stasiun TV. Stasiun Gambir tok sing durung. Sampai stasiun Gubeng. Salam seminah malih nggih. Ngapunten iki wau kok rada telat sebab ada kendala mobile bedol. Mboten napa-napa nggih. Tambah dalu tambah sae insyaallah nggih. Barokah muga-muga le barokahe syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman. Stay ayo muni wal ali ha hada wal a bimang qad wahada. Yo saya musik salli wa sallim ta iman ala hamada salli wa sallim ta iman ala hamada wal ali wal ashab bimang qad wahada baik untuk salam yang ketiga dipersilahkan Ananda Ning Umi Laila dipersilahkan monggo sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah. Sesungguhnya segala puja dan puji hanyalah milik Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hamba bersaksi bahwa tiada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Wahdahu la syarikalah, yang Maha Esa dan tiada sekutu baginya. Hasbi Rabbi jallallah. Ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu. La ilaha illallah. Ingkang kawula hormati para alim ulama, sesepuh lan binisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula mulyakaken,
Bapak Ibu ingkang dimuliakan kalian Allah. Didongakno ga ono sing amin belas. Sok ngowo kabeh. Metenggengen. Saderengipun monggo kula lan panjenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalu niki kula lan panjenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya robbal alamin. Sehat sedoyo nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani ini sehat, Bu? Sehat alhamdulillah. Rohani ini sehat? Sehat alhamdulillah. Kantongi sehat. Sehat alhamdulillah. Senajan wonten sing kempes tetep ngucap alhamdulillah. Pokoke iso ngos, gak boso. Pokoke iso ngaji. Ngaji dalu. Alhamdulillah. Ngaji sampai jam telu. Temenan ta. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh salatullah salamullah para sederek monggo lan ngaji. Dulur-dulur pada Islam ayo pada seneng ngaji. Sing kompak ngono lho. Balen. Dulur-dulur pada Islam ayo pada seneng ngaji. Salawat salam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelawan wasan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kali kula. Nami kula Umi Laila. Biasa dipanggil Ning Umi Laila. Oh bunder. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo konsentrasi sekedap nggih. Konsentrasi sekedap ayo diniati ngaji ndolek ilmu ne Gusti Allah. Sebab ganjarane wong sing ngaji sesaat iku ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Kanjeng Nabi nate dawuh, julu suka sa'atan fito labil ilmi khairum min alfirok atin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu, iku ganjarane podo karo wong sing sembayang 1000 rokaat. Jenengan nate sholat 1000 rokaat. Boten, ya teges ya. Sing dereng nate dicoba nge? Dicoba, insya Allah kula jamin. Like krek sikile sampean. Ayo diniati ngaji, ndole ilmu ne Gusti. Allah, para sederek. Monggo lan ngaji pompong seorep ayo kita sergap ngaji muslimin muslimat ayo padha seneng ngaji. Jenengan ngowo iku lapo? Wong yo gak elok selawatan kok iso melu menggos-menggos iku. Elu selawatan nggih? Cek gak oleh menggos-menggos to, oleh selawatane pisan nggih. Mungkin kula sing selawatan jenengan ngetuti mburine. Purun. Purun, Pak.
Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Sing ngongkon nyauti owo-owo kula sapa? Kula lak ngomong ngetuti mburine. Supaya dadi wong sing ngerti, wong sing laket mau wis diomongi tutno. Balen. Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Wong sing ngerti. Nek diuruki gak iso. Wong ngerti ngoten larang regane, mulo nek dijak ngaji ojo ngantuk ae. Nek dijak ngaji ojo dewe ae. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Para bapak ibu sing hadir sakniki mirengaken kula kandhani. Lha lu ngandhani. Wong dikandhani lu kandhani ku lho. Kandhan-kandhanan laan. Jane jawabane ku yo seje. Enggih ning umi. Balen. Para bapak ibu sing hadir sakniki mirengaken kula kandhani. Wong ngaji ngoten sangune mati, mula kapan malih lek mboten sakniki pompong durung ketekan pati. Salatullah salamullah ala Habibillah. Bapak ibu ingkang kula hormati, Malaikat Jibril nate dawuh tenggene Kanjeng Nabi, Isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufarikuhu wa mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi. Niki Malaikat Jibril dawuh tengene Kanjeng Nabi. Berarti niki ditujuaken datang kula njenengan sebab kula njenengan minangka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula njenengan patut bangga dadi umat Kanjeng Nabi. Napa? Sebab umat Kanjeng Nabi niku diparingi keistimewaan. Napa keistimewaane? Siji, melbu swarga dhisik. Nomor kali sing bakale wakeh ngebeki swarga niku sing paling wakeh umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaane kira-kira jenengan katut napa mboten? Katut sapa? Katut prauto. Katut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tapi insya Allah katut kabeh. Buktine napa? Sakniki kula njenengan meringiti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka bukti kula njenengan cinta nanggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sebab ngapunten nggih, kula njenengan iki didhawuhaken karo Kanjeng Nabi, yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba. Tiang niku bakale dikumpulno karo wong sing disenengi ana alam dunya. Nyun sewu, misale bapak-bapak nyun sewu jenengan seneng karo Siti Badriah misale. Semerap Siti Badriah, Pak. Sibat. Sibat. Wingi sak umroh sareng kula. Sak hotel yoan. Yo sak restoran mangan bareng ngono iku. Kabeh jamaah iku kabeh padha njaluk foto selfie ambek Sibat. Aku emoh males mau nolak jare. Mbok kula
Apa foto ambek Badriyah sibat, mending foto ambek para kiai ulama oleh barokai. Malah sibat niku njaluk donga lho. Nyuwun donga napa? Muga-muga diparingi nang cepet jodone teko. Kula mbatin lah ya jodone wis cidhek ngene kok sik njaluk donga. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula njenengan seneng karo sibat, gombol meneh karo sibat. Jenengan seneng karo sapa? Dewi Persik. Meneh gombol karo Dewi Persik. Bapak-bapak seneng karo sapa maneh, Pak? Ya arek-arek. Enak, Nak. Awakmu idolae sapa, Nak? Apa? Tingki Wingki. Ya meneh gombol karo Tingki Wingki. Lala. Po. Berpeluk. Kula njenengan seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneh yo gombol karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek seneng karo Dewi Persik, sibat panggonane gak jelas. Tapi nek seneng karo Kanjeng Nabi, gombol karo Kanjeng Nabi, panggonane jelas insyaallah ten ngene swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangane kula njenengan dalu niki diniati sareng-sareng iku mau niat pertama ndelek il, nomor kedua meringeti maulud nabi, nomor telu niat silaturahmi, sebab kula njenengan asale gak ketemu kepethuk akhir saiki ketemu alhamdulillah. Niki nikmat sing luar biasa, sebab kula njenengan iki menungso itu adalah makhluk sosial. Makanya kula njenengan dikengken milih salah sijine perkara loro, urip ijen apa urip gumpul karo wong, ngoten tok mun? Lah Kanjeng Nabi diutus kanggo menyempurnakan akhlak, menyempurnakan akhlak. Lah kula njenengan alhamdulillah berkat Kanjeng Nabi kula njenengan saged silaturahmi sakniki alhamdulillah. Podho islami biyen niku zamane jahiliyah masyaallah gak ono silaturahmi, jor-joran tok, tukaran tok. Wa kuntum ala safa hufratin minan nar fanqadakum minha. Kula njenengan wis jange nangune mlebu neraka wis. Ana Kanjeng Nabi ditolong karo Gusti Allah. Kula njenengan lewat Kanjeng Nabi ditolong akhire semerap mana hak dan mana yang batil. Alhamdulillah. Lah, minangka matur suwun nangune Kanjeng Nabi saniki mriki mringeti Maulud Nabi sekaligus niat silaturahmi. Alhamdulillah. Lah, nek ngene iki kan kula njenengan iso ketemu. Lah, kula njenengan mringeti Maulud Nabi ngeten niki gak cukup mringeti Maulud Nabi tok. Harus dimanifestasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nek kepingin sareng karo Kanjeng Nabi, pertama seneng maca sholawat, seneng maca sebab ngeten. Sholawatan niku penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Salli wa sallim daiman daiman madawal ali wal ashabi man qadawah wal ali wal ashab Qandawa ada'i usara musik Salli wa sallim da'iman ala hamada Salli wa sallim da'iman ala hamada Wal ahli wal ashaa Biman qandawa ada Wal ahli wal ashaa Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah saged silaturahmi. Niki asline yoga kula niki mboten saged. Ning Umi Laila niki mboten saged asline. Tasik dereng angsal kali dokter. Sakit karena pita suaranya agak ada gangguan. Namanya penyakit disfonia. Disfonia. Wis ayo nak teko nak sakno nak. Delok wong dong sambing kok zaman gak teko tambah ngiler iku nak. Tapi karena demi cintaku padamu alhamdulillah.
Duki banget. Tapi tetap dijaga, karena memang harus istirahat, suaranya tidak boleh diforsir. Tapi sarang-sarang isok ketemu, alhamdulillah. Sarang-sarang niat beli ngerti maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ake moco sholah, jenenge maulud Nabi ya kudu ake moco sholawat. Sholawat niku penting, es itu penting pak. Napa malih kula tingali tiang-tiang mriki potongannya ahli swarga kabeh, masya Allah. Nek sido lho, nek sido. Mugi-mugi kaya. Kira-kira sido napa mboten, Bu? Sido. Se nami jenengan sinten kok sawangane ngotot ngoten? Nggih kula dongakno muga-muga swarga. Namine sinten to, Bu? Ning Iza. Oh, nggih ning Iza insyaallah swarga nggih. Amin Allahumma. Cuma ngeten ning Iza, potongane ahli swarga niku nglakoni perintah nebihi larangane Gusti Allah, dicatet dhewe nang atine. Nglakoni perintah nebihi larangane Gusti Allah niku potongane ahli swarga. Kira-kira jenengan kula tangleti jujur, tolong dijawab niki barometer, kira-kira swarga temen tak gak? Sih, jawab jujur. Akeh ndi jenengan, Bu, Pak ngaji ambek nonton TV? Kata pundi jenengan maca Quran ambek rasan-rasan. Cara umpama diukur ngetokno zakat mal ambek zakat mal, kata pundi? Si coba terakhir kula tangkut bapak-bapak, akeh ndi Pak sampean wiritan ambek gendaan? Astaghfirullahalazim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim afdalu dzikri fa'lam annahu. Sama rekan aku mayat terus sama tahlili ngono ah. Ya gak apa-apa nambe bojone. Lah model amal seperti ini, disinilah pentingnya maca selawat. Sebab nek model amal koyo ngene gak ono potongan swarga, Bun. Kati swarga gang pira? Wong gak tau ngaji akeh rasane-rasane. Maca selawat. Ada seorang paman Nabi niku dicap karo Gusti Allah neraka. Dicap neraka pun neraka kok wis neraka. Jelas ayate tabat yada abilahi wa tamb ma auna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narun zatalahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad tabat yada abi lahab wa tab. Celaka kamu Abu Lahab. Abu Lahab ini celaka, dicap karo Gusti Allah neraka. Tidak hanya Abu Lahab, wa imra'atuhu bojone dicap neraka karo Gusti Allah. Tapi ternyata setiap hari Senin Abu Lahab ini mendapat keringanan siksa dari Allah. Cara saat ini dikei siksa kubur, tapi Senin keringanan dapat dari Allah. Apa? Sebab wakdal Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku melu seneng. Dikandani hab-hab, kalau hab, ponakanmu lahir jenenge Muhammad. Loh, iya ta, seweneng cara meriki ngoten di kudang ngoten. Dangcung, cing dang cing tung, dangcung, cing dang cing tung, dangcung, cing dang cing tung, dangcung, cing dang cing tung. Jangcung, cing jang cing cung, jangcung, cing jang cing cung, sopan nang ngoten. Sopan nang, ya Allah, saking senenge Abu Lahab, beliau ini memerdekakan budak, memerdekakan budak. Budak itu hamba sahaya. Saat ini mau tenenten, soalnya budak ini ku ngapunten ye, ngeladeni majikane, mulai teko mangan, ngombis, kabiane, termasuk digumbuli ya oleh, ini ku budak. Lah ini diberdekakan oleh Abu Lahab saking senengi. Cuma sayang ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usia 40 diangkat jadi rasul, Abu Lahab gak terima. Gak terimoe nopo? Dhe'e kan tokoh masyarakat, tokoh agama. Loh, sing dadi rasul kok duduk dhe'e, kok malah Nabi Muhammad? Dhe'e gak terima. Loh, sing dadi nabi kok Muhammad? Loh, sing dadi rasul kok Muhammad. Wis rek lho e.
Tidak terima dia, tidak terima. Akhirnya apa? Akhirnya dia menghalangi dakwah Rasulullah. Rasulullah dicaci maki, sahabat dibantai, Rasulullah dilempari kotoran unta, Rasulullah dihalang-halangi oleh kaum Yahudi, kaum Nasrani, kafir Quraisy. Sampai Rasulullah itu damel bulan-bulanan kali wong Quraisy, wong Yahudi. Ngapunten Pak, Kanjeng Nabi lewat jalan setapak ngeten iki lho, diidoni ning Ifa, ning Izai. Mlaku diidoni. Juh, Kanjeng Nabi niku mesem. Suwun. Ngono gak kapok lewat kono manek diidoni. Juh, suwun. Persis kados tiang dong sambi nggih. Diidoni juh asuwun. Kanjeng Nabi niku dengan akhlakul karimah tenang, tapi tambah menjadi-jadi Abu Lahab. Menjadi-jadi Abu Lahab sampai dicap neraka, tapi dino Senin oleh keringanan siksa dari Allah. Kenapa? Karena waktu Rasulullah lahir, piyambak niki melu seneng. Padahal kafir niki. Padahal musyrik, padahal non muslim, tapi dapat pertolongan Allah nalikane Kanjeng Nabi lahir. Iku lantarane apa manek kula kalin jenengan sedoyo yang nyata-nyata semuanya cinta kepada Rasulullah, memperingati maulud Nabi, kemudian kita pun juga baca syahadat, kita pun muslim, insyaallah swarga kabeh. Amin Allahumma, amin Allahumma. Wis gambarane ngene Pak Kades duki mboten? Pundi Pak Kades? Ngapunten Pak Kades, heeh. Wis, Pak Kades duwe bojo jenenge Bu Kades. Leres nggih Pak Kades nggih? Pak Kades duwe bojo jenenge Bu Kades. Delalah duwe tangga. Tanggae iku jenenge misale Siti misale. Ono Siti nggih? Aja, sing gak ono ae sing gak ono. Misale Khotijah, Khotijah. Ku tambah akeh. Ya apa ya ini? Wis ngene, Plekenut. Enten jenenge Plekenut? Ah, wis. Pak Kades, Bu Kades duwe tangga jenenge Plekenut. Lah, ketepaan Bu Kades, Bu Kades, ketepaan Bu Kades niki wau rodok siwa ambek Plekenut. Gak wau, sledat, sledot, encap, encep, plora. Mergo ono masalah. Suatu ketika jenenge Plekenut kan warga di apa-apa no kan butuh tanda tangan Pak Kades, ngurus surat, njaluk tanda tangan nang Pak Kades. Barang teko assalamualaikum, salam Pak Kades mau noleh. Apa? Niku nyuwun surat tanda tangan. Gorene. Cek-cek, nggih lho. Mun Pak Kades mari ngono mlebu omah kandha ambek bojone, Dik, cek tas Plekenut rene. Aku loh mau nyawang, males. Iya aku kaya males, so. Setel wis. Lah, begini Pak Kades turu ambek ya Bu Kades, masuk Plekenut. Pak Kades turu ambek Bu Kades. Turun delala Pak Kades, ya anake seneng tengah, tangi. Anake sing nang tengah tangi anak kan turu ambek anake, anake nang tengah. Bojone diapit bojone. Anake niku anake tangi, metu dadak gak kondo. Metu bengi-bengi mari ngono kecegur got. Kaono sing ngero, dilala kok Plekenut liwat kono. Ditolong ambek Plekenut. Barang ditolong ambek Plekenut digawa nang ngene dokter, ditambakno, mari ngono dikei mangan, mari mangan jange diterno anake jarene ngantuk turu. Pak Kades mumet ndeleki anake. Sak desa didodok tok tok. Assalamualaikum. Salam. Anu, yoga kula semerap. Mboten semerap. Assalamualaikum. Semerap yoga kula. Assalamualaikum. Pokoke sak omah diuteri kabeh. Sak desa diuteri kabeh. Ana omah situk tok sing gak diparani. Omah Ibu Plekenut. Delalah Bu Plekenut metu, masya Allah ketemu Pak Kades kaya orang bingung. Pak Kades, lapo sama niku, gak ngurus awakmu. Isik ta, aku tak kok temen, gak ngurus, males aku.
aku mendalai anak kita. Loh, iya kok ruh? Anakmu iku yo, mau iku babras kabeh ketemu anu kecekur got, ketemu aku tak kono ngene dokter, baru tak kono muli tak kei mangan, jang tak terno nang ngene omamu, tapi anake sampean gak gelem jarane ngantuk turu kok lu turu nang omah. Ndang kono paranono nek anu apa tak terno sik turu are. Wis jarno sik turu aku tak muli sik tak kono ambek bojoku. Kondo nang bojone muli, bu, apa Mas? Yang mriki nek nimbali Mas ngoten iki. Pak Kades Kanda. Kanda, wis gaya. Dung sami nyeluk bojone Kanda, tapi gak apa-apa mesra. Ojo nyeluk jeneng lho, kalau nanti semerap ana wong wedok nyeluk bojone Nir Munir ini ta Nir ngono. Gadik emas, gadik sayang, gadik abang, gadik kanda. Dikai embel-embel ibu ye. Pak E utawa pola terserah. Aa, oh. Aa kemana? Ke kamar mandi, ee. Mas. Lapo tau mas sama nih. Ngini lu ditakkan nani. Aku mau ketemu Bubla Kenut. Lapo. Hehehe. Si. Dadak Bubla Kenut iku wapi. Kok iso? Anak yang awak dewi ditolong awak, iku mau bublek kenut, konang dokter keimangan. Wes ayo rono nggo beras sak ton. Padahal awane kan mau, deloke mau kan. Gara-gara bublek kenut gati ambek anake Pak Kades, akhirnya Pak Kades melu gati ambek bublek kenut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Habibullah, kekasih Allah, manusia yang paling dicintai oleh Allah. Rasulullah adalah manusia yang agung. Bahkan Rasulullah Nabi yang paling dicintai oleh Allah. Nabi Adam sebelum diciptakan, asma Rasulullah sudah ada nempel di sana. Manusia yang paling agung adalah Rasulullah. Manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadak nawong kedong sambi seneng nanggone Kanjeng Nabi. Yakin Gusti Allah melu seneng nanggone wong kedong sambi swarga kabeh. Amin Allahumma. Makane sing seneng maca sa. Seneng maca sa. Mumpung wulan Maulid wiritane diganti selawatane wis. Utawa ditambahilah selawatan. Mumpung urang Rabiul Awal, bentuk rasa cinta. Sekarang Arab Saudi aja memperingati Maulid Nabi, semua memperingati Maulid Nabi, umat Islam sedunia memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak sagete sampean, selawat niku maceme akeh 1500 lebih. Mau yang panjang, apa yang pendek boleh. Mau panjang, burda, tiba, berzanji. Mau yang pendek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ibu, mau panjang apa pendek? Yang panjang. Yang pendek. Sedang. Kalau yang sedang-sedang saja, ada solawat nariyah, ada solawat munjiat, terserah. Timbangan ini ngomel gak karu-karuan, masa karu solawatan, mumpung maulud nabi, meringati maulud nabi. Ngulek bumbu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu kadang-kadang ngulek bumbu ambil rasan-rasan. Yang biasa rasan-rasan itu siapa sih? Tadi butuh orang kedeng sambi ya. Masa ulek-ulek, lah iya biar senggorene ku sopo, biar ini ku dek gak diopo-opo. Toko kono lo duwe sosok-oso, tak gorene, ngontra, aku sengontrak no. Tak delek no jodoh, saiki uripe tepak, rezekine akeh, soge, sok tuku sepeda motor. Kono diceluk gak noleh blas koyo curut. Nauzubillah min. Ngeterno ana sekolah tikang reng sallallahu ala muhammad yo iki gak usah ngene-ngene atine sallallahu ala muhammad nyapu ya nabi salam nah apa gak sido nyapu ya tetep Allahumma salli ala muhammad. Di samping maca selawat, kula njenengan kudu melu ajarane Kanjeng
melu dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, termasuk niki dawuh sing disampaikan oleh malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isma syi'ta fa innaka mayitun. Uripa sakarep-karep sira, tapi ilingo sira bakal seda madhep marang Gusti Allah tanggung jawab amal sira. Uripa sakarepmu, tapi ilingo awakmu bakal mati. Peraturan sing resmi niki peraturan saking Gusti Allah. Sing resmeno asli Gusti Allah. Peraturan sing resmi kula jenengan niki mesti mati. Mulane aja wedi mati nggih tetep mati. Kak wedi mati nggih tetep mati. Urip ditelateni mawon suwe-suwe lak mati-mati dhewe. Lah temeriki kula gadah resep. Jekne kula jenengan niki gak mati ma. Sakjane jenengan iki pengen mati, apa gak mati-mati? Gak mati-mati, nggih pun kula dongakno jenengan dawa umur. Liyane kabeh mati jenengan urip ijen. Memang temeriki wonten resep, jekne kula jenengan iki gak mati-mati. Napa resepe? Berjuang nang dalane Gusti Allah. Orang yang berjuang di jalan Allah itu tidak akan mati. Maksudnya gak mati niku ngeten. Kan ono sih, wong iku sik urip. Tapi koyok-koyok wis mati. Gak lapo-lapo. Gak manfaat apa-apa. Ya gak ndongakno sapa-sapa. Malah ngentekno apa-apa. Kal mayit tajri ala staro koyok dene mayit sing mlaku nang gone ndukure bumi. Ana wong iku wis mati. Tapi koyok-koyok sik urip. Raden Rahmatullah Kanjeng Sunan Ampel niku lapon lami sedone. Tapi sampai saniki Kanjeng Sunan Ampel tasik disilaturahimi kale tiyang. Seakeh sing marani Sunan Ampel, seakeh sing sowan teng Sunan Ampel, seakeh sing bahas Sunan Ampel, termasuk sakniki kula bahas Sunan Ampel. Fotone sik payu didol, padahal akeh wong urip fotone gak payu didol. Ndho gak percaya, sampean buktekno, Bu. Sampean selfie, update no sing gede tolen nang pasar, lak gak payu. Tambar ro tanggane sampean, fotone sampean dipajang, yo mencep lah. Foto ngono kok mentolong ngedol, lak ngono. Tapi gak usah susah. Niki bahasane donya. Sing perlu dijerono dawuh Gusti Allah. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Inna nahnu sak temene ingsun Gusti Allah nuhi iku bakal nguripno sapa ingsun Gusti Allah al mauta ing wong mati-mati. Terus dibales kelakuane dhewe-dhewe, gak kelakuane tok sing dibales, tinggalan-tinggalane nggih dibales kalian Gusti Allah. Dadi kula jenengan iku urip, ayo berjuang nang dalane Gusti Allah. Nek cari Roma Irama niku ya napa? Berjuang. Alah sing jawab kene tok kono ngowo. Jawab kabeh, berjuang. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan jelas pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Berakit-rakit ke hulu. Iya kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berjuang nang dalane Gusti Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Berjuang nang dalane Gusti Allah. Urip niki kudu berjuang. Sebab napa? Kula jenengan niki mesti mati ngeten. Apa maneh kaya sing nyenden-nyenden niku tambah cepet matine nggih. Lah kene serius ada kudu nyenden. Kak sing gak nyenden padha ae mati. Mati urusani Gusti, ayo berjuang nang dalane Gusti Allah. Urip berjuang. Supaya kula njenengan dawa umur gak mati-mati, selain berjuang napa? Duweni anak soleh lan Bu, kula nderek titip nggih lingkungan mriki. Niki Indonesia sudah darurat narkoba. Darurat narkoba. Ngapunten dong nggih, ngapunten. Kapanane kula rapat teng ngene Jakarta? Rapat di Jakarta di kantor PBNU, kebetulan saya pengurus cabang di NU
rapat pertemuan di kantor PBNU bersama beberapa pengurus lembaga dakwah se-Indonesia. Allah Karim. Kebetulan ada seorang pembicara Ngarai Ngirisati. Teko nopo? BNN, Pak. BNN mengatakan bahwa Indonesia sekarang darurat narkoba. 40 orang meninggal dunia gara-gara kasus narkoba. Setiap hari 40 orang. Termasuk anak misanan kulo. Anak misanan kulo ini ganteng, teng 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 teng. Ganteng, putih, dukur nggih kados kulo ngeten. Sampeyan kok nggone kok gak enak ngono sih. Mati, Pak. Sekarang siapa yang enggak kena narkoba? Merajalela di mana-mana. Kapan hari saya ngisi daerah Lamongan. Lamongan metit dueso. Ternyata ada pemuda yang kena narkoba. Nah, yo opo contone ngono TV? Artis kena kabeh. Yang dari dulu gembar-gembor stop narkoba, stop miras, anak yo kena. Yo Roma nggih. Padahal kan dari dulu gembar-gembor. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Wih, iki jamaah apa sih asli ini? Keren ya tenge. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan jiwaku. Kok gak enak ngono rek. Ya Allah Karim, ayo hati-hati. Sakjane kula jenengan iki diilingno karo lagu. Lagune enak asline. Cuma sayangi salah kaprah. Salah kaprah napa? Isine apik digawe gak karu-karuan. Padha karo nggih, lagu oplosan niku lan asline apik to, Bu nggih. Ojo mendem tutupan botolmu, kadang sing nyanyi dadakno rok-rokan sakmene. Kula nate semerap ten ngene sidi. Ana wong nyanyi siksa kubur, dadak noroke masyaallah metetet sakmene klambine metetet kaya gembol kucing iki lho. Piyuh piyuh piyuh, muser kaya kitiran brr. Padahal nyanyi siksa suara rintihan ngono. Sama oplosan iku asline wapi. Budaya Indonesia ini sangatlah banyak, ada dangdut, ada yang lain. Lah kula jenengan wong Islam kudu iso milih ndi sing apik. Oplosan itu kira-kira api apa mboten di sini? Emanan. Ayo coba lah, kono coba cek ro kabeh coba. Heeh, ayo, heeh. Tu wa ka mana wa? Monggo nggih, anake aja sampai katut pengaruh sing gak-gak, terutama masalah minuman keras, oplosan dan lain sebagainya. Tolong anake dijak ngaji, amin Allahumma, supaya anak jadi ahli ngaji, ahli sembahyang. Kula njenengan kudu ngekei contoh, niki penting. Tak percaya, coba kula nyuwun tulung sedaya tangane diangkat. Sedaya tangan diangkat, sedaya tangan diangkat, sedaya sedaya. Nah sekarang puter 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 puter, lebih cepat lebih cepat lebih cepat. Saat ini sampean dele janggute. Lapo sama dile baduk. Aku ngomong janggut. Kok iso baduk? Sebab nopo? Bukti membuktikan ternyata contoh itu lebih dahsyat pengaruhnya daripada omongan. Jenengan nuturi anak, enak ojo nontok TV kalau sembahyang wis azan, dadak ibuke nontok TV, yo melu nontok TV. Walaupun ngomongin niki wau ngomongin sembahyang, tapi contohnya TV podo perintahnya janggut, contohnya batuk. Kabeh iso nyekel batuk kabeh. Makanya anak kasih contoh. Nek kepingin anaknya soleh dan soh. Sebab napa? Sa'api-api'e wong-wong sing ahli ibadah mati ninggalno anak sing ahli ibadah. Ngapunten jenengan ahli sembahyang, anaknya gak ahli sembahyang. Niki bahaya, sampean mati wis gak oleh ganjaran sembahyang. Tapi ini anak ahli sembahyang, niki luar biasa. Jenengan ahli sembahyang mati ndelala anak ahli sembahyang kabeh. Senajan jenengan wis mati tapi gak sembahyang, tapi mati. Kan wis gak iso sembahyang nggih. Wis gak iso sembahyang, anake dadak nerusno ahli sembahyang. Jenengan senajan mati oleh ganjaran disembahyangi anak. Amin Allahumma. Wis ngene ae, jenengan duwe anak gak akeh-akeh, 7 ae.
Napa kakean? Lejarno wong aku sinyekel mbek sakarep-karepku. Ya wis 5 ae, 5 5 5 tak kurangi 2. Arek 5. Anake wong Islam iku kudu akeh. Ngapunten niki dawuh Kanjeng Nabi, ngapunten timbang ra pegak. Anake wong Islam niku kudu kathah. Estu niki. Arek 5 niki wau ndelala kok duwe nyun sewu duwe akhlak sing apik, ahli sembahyang kabeh, ahli berjuang kabeh. Jos. Tapi arek 5 nomor 1 senengane mendem yo, memang papat tae kok sakake. Arek 4 nomor 1 senengane gendaan yo telu ae. Arek 3 nomor 1 senengane nyopet yo luru ae. Loro nomor 1 senengane totoan doro gak tau sapa mas itu ae. Situ gak tau sembahyang malah wani ambek wong tuwa gak usah duwe. Wis. Jadi asline bukan masalah anak akeh atau titik iso ndadekno anak saleh-salihah apa gak ngoten nggih. Rasulullah itu bangga menjadi kalau umatnya banyak. Rasulullah bangga kalau umatnya banyak. Arek limo ahli sembahyang kabeh. Ya Allah jenengan mati oleh ganjaran sembahyange arek limo niku wau. Apa meneh arek limo niku wau kawin dhewe-dhewe. Ya Allah, dadak duwe anak limo edang selawe. Arek selawe kawin dhewe-dhewe duwe anak limo edang. Satu selawe. Arek satu selawe kawin dhewe-dhewe duwe anak limo edang. 600 selawe. Arek 600 selawe sembahyang kabeh jenengan mati oleh ganjaran sembahyange arek 600 selawe. Arek 600 selawe dadak ngaji kabeh. Jenengan nang kuburan oleh ganjaran arek ngaji 600 selawe. Arek 600 selawe sedekah kabeh jenengan mati oleh ganjaran sedekah arek 600 selawe. Arek 600 selawe mendem kabeh. Lek krek sama nang kuburan. Temenan dicep-cep nambek malaikat. Ana neraka akeh wong padha disiksa jerit-jerit sambate ngaru ngora sebab rikala ning dunya kakean wong tuwa sedo. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu niki kula nyampeno dawuh Kanjeng Nabi nggih, muga-muga anake dadi anak sing apik kabeh nggih. Kanjeng Nabi nanti dawuh ngeten abiru abaakum yubiru abnaukum. Anak iku nek kepingin anak soleh solihah ahli sembahyang hormat ambek wong tuwa jenengan kudu ngekei contoh termasuk dalam hal hormat nanggone wong tuwa. Anak niku jaen nanggone wong tuwa jenengan berarti dicak teng ngene pundi bae. Nek bae wis mati jenengan ziarah sebab nek wong mati kan wis gak arep dunya to. Gak arep duit tau tuh jeneng nonton mayit nang dodol pentol ngoten. Mayit sampel niku nggih. Butuh donga. Lah jenengan kei conto supaya anake dadi anak sing hormat nang ngene wong tuwa sebab saniki arek akeh sing wani nang ngene wong tuwa ngene apa mboten. Kadang-kadang anake wis mentang-mentang uripe enak, rumah tanggae wis enak, soge lali ambek wong tuwa. Wonten apa mboten? Lho kadang-kadang wonten lho Pak, anak niku wani ambek wong tuwa enten. Gara-gara kecetuk omongane wong tuwa titik tek ngono lho dadak wis gak wawa mek wong tuwa gak tau silaturahim enten ta ta mriki ada ya Allah ngapunten jenengan adik gak wawa mek wong tuwa mungkin gara-gara kecetuk omongane wong tuwa sampean sembahyang dalu estu niki sembahyang dalu mari sembahyang dalu ambil dua kertas kertas satu tulis kejelekan orang tua saya, enggak masalah. Tulis saya puas-puas no. Lu timbangane diomong no. Kalau jenengan nyelat wong tuwa gak oleh lu. Gusti Allah dawuh wala taqul lahumā uffī wala tanharhumā. Ojo ngomong ambek wong tuwa. Tok ning lu dilarang, apa meneh sampe nyelatu. Ditulis saya keleane wong tuwa. Misale siji, pele kasih. Apa meneh? Loro gai karepi telu cewet. Biasa sing cerewet iku lanang apa wedok? Lanang. Yo, makane wong akeh omongi diarani lambe lanang, yo. Gak apa-apa tulis saya, misalnya bapak makin tua makin menjadi tulis A, B, G, tua. Tulis sakertas bek gak
masalah keelane wong tua. Tapi kertas satunya tulis jasa orang tua kita. Bandingkan jasa orang tua kita dengan kekurangan dari orang tua kita. Gak nyocok. Nggih napa mboten? Ayo tulis wong tua. Wis sing wis dilakoni wong tua. Satu, melahirkan. Ayo. Oh, mengandung dhisik. Ya. Siji, meteng. Loro, mana nglairno. Lho nggih, nyun sewu Pak Bu. Bojo kula niku sekawan yugane. Yugane sekawan. Bojo kula sekawan yugane. Bojo siji yugane sekawan. Kula niku sempat gelo Pak. Napa? Pas bojo kula nglairno, Masya Allah, nggih nembe niku kula semerap ana wong lairno. Anak nomor siji loro telu kula mboten melu nunggoi. Anak nomor papat kula nunggoi bojo kula nglairno. Masya Allah, ati rasane nangis. Anak nomor siji loro telu nang ndi aku ya, aku gak nunggoi bojoku. Kayak ngene sore wong lairno, sikir petang krino ngeten. Tak. Tak. Ah. Ya Allah, soro. Nggih napa mboten, Bu? Totoan nyawa bojo kula niku lek ayu-ayune wong to nggih. Lho sampean nek ningali TV, kaset, oh semerap bojo kula wayu anjene. Papi wis wayahe nglairno. Masyaallah sumpah welek, temen elek. Keringet drodosan gak karu-karuan ya Allah. Sor nek bidan sehari wal akhlak. Rasulullah itu diutus untuk menyempurnakan akhlak, diangkat derajat seorang perempuan. Akhlak itu apa sih? Akhlak itu adalah tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Itu namanya akhlak. Apa Bu? Tingkah laku yang menjadi. Saya akan memberikan contoh. Baik, saya akan turun. Kula badhe maringi contoh tiang mriki. Kersane faham. Apa sih akhlak itu? Mriki Pak. Monggo Pak. Mriki Pak. Mriki. Ya, ya. Namine sinten Pak? Ahmad Zuhri. Pak Zuhri. Pak Ahmad Zuhri apa Sokel? Sokel pun nama. Oh, Pak Ahmad Zuhri. Bacaan Ahmad Zuhri, bacaan ini bubur abang. Wong tua cuma bacai. Coba terus tiru adi cokel. Besok mau ten menusuk apa di cokel? Oh, nggak tahu. Alhamdulillah. Ngeten Pak, Pak Cokel. Kula wau nerangno, akhlak adalah tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Itu namanya akhlak. Kula paringi contoh, Pak Cokel jenengan derek pengajian. Misale ngoten iki. Delalah ana kotak infak liwat. Tek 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 tek. Kotak infak liwat niki nggih. Jalan jenengan delalah kok ngetokno dompet sret. Nang ngene jero ni dompet ana dhuwit 50.000 siji, punjul 500 trik. Kira-kira sing dicongkel teko dompet. Sing dicongkel teko dompet 50.000 apa 500 trik? 500 trik. Dan 50 untuk beli congkel. Lain. Matur nuwun, monggo. Lenggah ikhlasan. Ikhlas nggih. Itu namanya akhlak. Pak Cokel. Kesusilungga. Nah, itu namanya akhlak. Tingkah laku yang menjadi kebiasaan itu namanya akhlak. Suatu ketika Pak Cokel delal, bojone ndugi mboten? Oh, ngapunten nggih Bu nggih, ngapunten. Wis ndelok conto liyane ae aja Pak Cokel. Contoh mali, contoh. Suatu ketika Ning Izah Ning Cokel. Ada seorang mriki enten Joko nggih, Joko nggih. Joko. Lah Joko iki mau melu pengajian. Pas Joko niku mau melu pengajian, delalah ana kotak infak liwat. Kotak infak liwat mari ngono dhek ngetono dompet. Ana dhuwit 50.000 ambek 500 trik, tapi pinggire Joko iki mau ana calon morot.
tua. Ketepaan calon marotua ini anggap aja Pak Congkel, ngoten nggih. Nah, ketika jange ngetokno duit, Pak Congkel iki nglirik ae. Kira-kira arek Joko itu mau ngelboni infak 50.000 apa 500? 50.000. Itu namanya bukan akhlak. Kenapa? Karena ada sesuatu ono Pak Congkel iki mau. Ono kronone duduk krono Gusti Allah, duduk krono kebiasaan. Itu namanya bukan akhlak. Lah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah itu adalah untuk menyempurnakan akhlak, merubah kebiasaan yang jelek menjadi baik. Kebiasaan jelek biasanya wong tua diremehno, wong wedok diremehno, diangkat derajatnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya kula njenengan bersyukur alhamdulillah dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kebiasaane awak dhewe dadi kebiasaan-kebiasaan sing api alhamdulillah. Awas lho nggih, tiyang niku mati nurut kebiasaan. Man hayya ala syai'in mata alai. Orang itu mati nurut kebiasaan. Kula nate nggih nunggoki bojo kula pas opname teng ngene rumah sakit. Masya Allah, opname teng ngene rumah sakit niku, Pak. Ini rumah sakit karang menjangan pirang-pirang dino dalu niku kula nunggoki. Masya Allah, dalu kira-kira jam 12 lebih dadak pinggir iki ono pasien. Pasien iku wau wayu, perawan, wedok. Saman kok sawang ini seneng bahas perawan congkel, congkel. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi sayang Bu, dodo ini kewapus hancur, hancur. Dadanya sudah parah. Paru-parunya rusak. Dada tengah wengi dhek ini ngomel-ngomel, ngamuk-ngamuk, infus dicoplok, des, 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 dicoplok kabeh. Bapak sing nunggoki bapak krawuk, keruak, kriuk. Ya Allah, kula niki diparani ambek bapak, Pak, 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 nyuwun tolong, Pak, nyuwun tolong, Pak. Niki sampean ewangi kula nenangno anak kula. Nggih, Pak. Kula cekeli tangane sebelah tangan. Tangane sealus Pak Congkel si perawan. Sing kiri dicekel bapake, kula nyekel tangan kanan. Masya Allah, Allah Karim. Tenagae niku gak karu-karuan. Ngomel-ngomel. Kula gak ada inisiatif daripada anak ini ngomel-ngomel gak karuan, mending tak bisi kalimat sing apik. Kula kuping. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kula wacana bolak-balik la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kula wacana bolak-balik tambah mendeli. Ya Allah, padahal pasien-pasien pinggir ini muni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muni la ilaha illallah. Dadi sak ruangan niki penuh dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Kula wacana lho, tambah sing tak wacana gak muni. Akhirnya apa? Kula ngeten, wis nginerek tak wacana kalimat sing cindek. Allah, Allah. Kula kuping, Allah, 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 Allah. Kula wacana bolak-balik. Gak melu-melu. Sesuai aku kan yo kesel sih. Capek deh. Ya Allah, kula wacana bolak-balik, akhirnya kula kesel istirahat. Pas istirahat, Masya Allah. Pas kula istirahat dulu, ngoten. Dadak, lare niki meneng pisan. Paling ya kesel paling ya. Mari ngono wis kata reken tambah meneng alhamdulillah. Mari ngono gak suwe bengok malih, meso C. Semrap C nggih, Pak. Pak Congkel. Semrap C. C
J itu lho biasa ana wong dodolan gawe pencuk, pencuk, pencuk iku lho iki. Cuma niki awalane J, mari miso J langsung dhewe mati plek. Orang itu mati nurut kebiasaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus untuk merubah kebiasaan jahiliyah menjadi kebiasaan yang bertauhid. Alhamdulillah. Mangkane kula njenengan Rasulullah menganjurkan silaturahim, ojo wani ambek wong tua, kepingin anak soleh soleha, ojo sampai wani ambek wong. Langatan gak bapak ibu gak? Wong tuane disambangi, disambangi. Masih ada disambangi silaturahmi. Nek kepingin anake hormat nang wong tua. Mosok kalah ambek wong Jakarta. Ya Allah, aduh lo dewangi balik nang Surabaya. Dewangi numpak kereta. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta, ayo Pak Ali.